dening Gustiku sinuwun Raden Brajadanta. Menawi kados ngaten tumrap kula panjenengan kedah mundur kemawon garane. Lho, mundur kepiye, Gong? Kenapa kok? Saya penjaga nikah. Wonten mriganti enten Raden Antasena, Raden Antareja, derek nikah ta wingi wonten anu Raden Baladewa kaya niku. Wah, rawer-raweran tas malang-malang utuh. Ora gegrek ora bakal mundur sajangka. Kalakon aku majone peperangan, aku ngatokake dharma baktiku marang Raden Brajadanta. Ya Gustiku dhewe, Gong. Ala. Sing ngatos-atos darane. Lika penjagine sakti-sakti mandraguna. Raden Antareja saged mlebet bumi. Awit nika anake Raden Werkudara karo Dewi Nagagini. Oh, dadi Antareja ke anake Dewi Nagagini ya, Kang? Iya, Rita. Angger anu kae. Daratasena. Daratasena ae bisa silem kaya kuwi. Wong anu gena ibune urang ayu kaya kuwi. Oh, kaya kuwi. Sing ati-ati ndarane ya kok wis mingkira kelakon tak dugrak kaya dong bantengan dadi opo ki para penjaga ning pringgondane kene. Ayo Rita, iya kan toh kok? Raden Setiaki, yo Raden Setiaki. Mundur ora. Arep apa kowe? Nyedhaki ning pasewakan agung praja Pringgondani kanggo dalane Gustiku Raden Brajadanta. Waning langkae Setiaki. Takdilan delamaanmu, edan marang. Pak. Disit nggo gagah-gagah. Piye? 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 Piye?